Oh, alah, Jawa Timur katon adem, ayem lan tentrem. Sawetawis wedal dereng kapiyarsa tandha-tandha menawi Ibu Khofifah Gubernur Jawa Timur badhe mbusek tunggakan pajek pitumpakan dundeng kados Jawa Barat lan Jawa Tengah. Pramila menika monggo kita sedaya para kadang warga Jawa Timur sami-sami dedonga dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Amugya Ibu Khofifah enggal-enggal paring kawicaksanan busek tunggakan pajek pitumpakan dundeng. Monggo kita sareng-sareng dedonga dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa. Sumangga. Sumangga.